Sabar-sabar ya, non jero penggawean akeh. Iya wong aku diwawancara karo TVRI Nasional dhuwur kono ati ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Yai. Kita berjumpa lagi Bu nggih, Bapak nggih. Kedua kali ini kita praja menghibur saman kabeh. Muga-muga saman sing dihibur nggih merasa senang. Konco-konco kita praja pulang yang membawa kesan yang baik bahwa masyarakat Wedani pada umumnya yang dipimpin penjenenganipun Bapak Kepala Desa Pak Hadi Wijaya berkah barokah muga-muga selamat kabeh Allahumma amin. Yang itu ngopo nih? Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kaduk tresno mring sliramu dawa ayu ra ngerti rino lan wektu ning ati ra bisa suwe saya ra karuan senajan mung tansah anggada aku tresno yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti jok pijer semoyo wae aku tresno karo kowe tekane ngatimu saya gawe gelo iku ra prasaja aku ora bakal mundur aku ora
sing duwe gawe hajate bancaite sane kemari padolor kelawan nyambut gawe rino kelawan wengi sing dijaluk kesela rasane rane contone desa wedani iki gak kena dipandang sepele setiap setahun sepisan gak tau bancai desane supaya slamet samu barange nganti ditarikno swadaya masyarakat tiba sae klase muga-muga sakmarine kampunge dibancai adoh teko bilai masyarakate ayem tentrem ning gak lali barek Gusti Gusti insyaallah kabeh nek gelem sayuk rukun kabeh masyarakate dipalilai barek Gusti penak nggone nyambut gawe Pak Hadi Wijaya niki lak lurae priyantune Edi Peni supel pergaulane dipantu karo sedaya masyarakat karo kabeh panitiane sayuk saeka praya ngumpulno rakyate anek bengi niki desane dibancai gak lali dirowo-rowo karo ditekakno seni kebetulan malam hari ini kita praja sing oleh rezeki kula mek iso ndongakno muga-muga halal dibales barek Gusti pancen masyarakat wedani gak kena disepelekno masyarakate padha supel pergaulane gak kena dibedakno kula selalu mendoa muga-muga kinabulan insyaallah sakmarine nanggap ludruk kabeh dikei seger kuwarasan amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati matur sembah nuwun atensi sampeyan ingkang ngumpul digawe bancai kampunge nanggap awan niku wayang bengi ludruk kita praja. Kula mek iso mengucapkan muga-muga sedekah sampean kabeh sing sampean kekno kalih kanca-kanca ludruk kita praja. Kula mboten bisa membales napa-napa, muga-muga diganti kali Gusti Allah sing luwih akeh timbangane niki. Allahumma amin. Kula ado dugi Jombang dugi mriki niku tujuane golek paseduluran, persaudaraan. Baik kanca-kanca mriki, kanca-kanca kita praja pentas mriki enten kesalahannya yang disengaja maupun tidak, sing gede pangapurane. Soale menungso niku mek iso merencanakan, tidak bisa memastikan. Sing penting pun sampai lali. Kita sebagai seorang muslim, mayoritas wong Islam pun sampai lali. Salat 5 waktu kudu ditemeni, ibadahnya kudu diakehi, sedekah karo wong kanan kiri, monggo
kita bagi. Ngoten nggih. Waktune pun dalu, kripik gedang godhog ketelo, titik edang padha krasa, kula tanekakno kanca-kanca. Het. Ku coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadisku lamar, janda ku dapat. Iki piye, iki piye, iki piye. Wong kutha dawa rambute, nek bengi rambute disisir dhewe, marga wedi cak konangan anake. Tang ding tok kisinan kok iki. Ayo. Lah apa kok isinan? Kok karo tabuhane wis gak ono kon sental sentul isin-isin wong. Lho karuan joget ngono kok. Nek lha apa iku? Dok kene iki gak ono mentok kok nglebokno mentok. Alah her, lho wong mentok kok gak enek lho. Aku ngene meh timbangan aku kisinan tak terusne lebokne mentok goblok. Mentok wis ana bagane sing nglebokno. Kon iki aja cupar dadi wong lanang. Mentok iku bagane wong wedok nglebokno, wong lanang cukup kerja di sawah atau ana kantor ngono lho. Lah ini kementok. Lho paling tidak kan ngono. Orang hidup di dunia ini harus punya cita-cita setinggi langit. Dene engko finise Gusti Allah yang menentukan. Waduh. Cocok omongmu. Wah, aku sak jog koncoan mbek Pak Hadi ki mbuh kaya. Ndelok pintere ngene kaya gak dadi guru. Duh. Kaya mek trimo dagelan. Aku biyen tau dadi guru, tapi diprotes karo anak-anak. Mergo ijazahku ijazah asli. Ora kok perkara guru kuwi awakmu asli dadi guru ya guru cabul kuwi goblok. Ngawur, gak oleh ngomong ngono ku. Ya nyatane iki mau gendeng apa? Cucak rawa, wis terkenal iki. Wis nyawer awakmu. Lah nyawer kok. Wis nyawer. Wis dipakili karo Pak Lurah, terus karo panitia, karo BPD. Terus wis nyawer kabeh. Aku jane sore mung semangat ya. Wah, engko jelas oleh saweran iki. Iya. Sing premo wedok sawet pok. Iya. Terus remo lanang iki disawer pok. Lho bareng adagelane sing metu lho kok blok. Blok apane ngmule kabeh lho. Apa wis kira-kira duwike ya entek bae dompete dingenang-enekne gak enek belas. Aja ngenyek masyarakat kene. Lho, masyarakat Wedani tidak akan habis dengan uangnya. Maksudnya iki sing digawa iki wis entek, mulai njupuk duit eneh, duit dibuka, lawang dikunci, keturun gak balik. Wong tak jotos sak bledos ngono kok. Kandhani kok gak percaya awakmu. Sementara iki turu dilu, tapi dimeniti ambek HP-ne. Nek HP-ne titit berarti alarmnya dia siap bangun nyawer rene. HP-ne dialarm. Lah jelalah dialarm tapi ora dicopne, baterene ngedrop mati gak iso tangi. Repot mung arek gendeng bulet ae. Sapa gendeng? Awakmu. Wong aku ngomong sembarang mau bantah. Sapa gendeng? Awakmu iku. Aku ora ngene wong gendeng. Eroh, Endi? sumber porong, Dek. Tau rono? Ping 3. Lu. Aku pisane gak tahu awakmu tambah ping 3. Lah berarti ayo tau gendeng ping 3 awakmu. Maksudnya aku ngeterpasen, aku nek awan kan nyopir. Iya. Ngeterpasen kok kono, ngeterno wong gendeng. Oh, alah ngono ta. Nyawer iki nyawer nek gak duwe dhuwit ngomong. Ya sepurane ranti. Padha senine gak perlu nyawer. Gak perlu nyawer. Itu salah. Justru seni kudu ngkeki contoh karo para penonton. Ngono ya, mancing ya. Seni nyawer sing jaba, wong jaba gelem nyawer. Oh ngono. Aku ora duwe iki. Ngomong to. Gak duwe, Ndang. Gak duwe ngene. Gak duwe. Alah gak kok padha ya. Oh iso padha. Paling tidak awakmu nek ngomong ngono berarti awakmu duwe misi, duwe siap untuk nyawer. Tapi sithik akeh aku wis duwe duwe. Pira hari iki ya? 100. Oh, siap-siap kok disawer 100 kok. Berarti yo jek awas matamu. Lah yo 100. Lho layak nyawer, Bro. Nyawer. Kanca panjak ki yo termasuk golek dhuwit, golek dhuwit ngingoni anak bojone. Nek dibandingne karo bayarane pelawak ndang pira? Nek gak awake dhewe sing ngesakne, sing ngejak akrab terus sapa? Iki lho Rip, contone iki lho. 100, Bro. 100. Cucak rawa. Cucak rawa.
Arif cucak rawa. Cucak woro. Cucak rawa. Heh. Cucak rawa. Cucak rawa, Mas. 100 klothok. Tabuana disawer 100 kok. 100, Mas. 100, Mas, klothok. 100. Cucak rawa ya, Njak, Panjak. Panjake kok kaya gak ngrespon nek munyawer sih. Lah mosok rek dirung dicekeli KUD kok wis korupsi ya. Oh. Aja royokan dhuwit 100 cukupe pira? Jiro lu 4 6 8 9 lah berarti 90. 10-an sing 10.000 mbok tukone rokok sak cepet disedot sitok-sitok. Ayo disawari lho. Ayo, Bro. 100 kok. 100, Bro. Lho ngene-ngene. Oh, lah matamu dhuwit nok kene. Lho, ancen tak gawe ngene iki, Rek. Ayo kita tak cone kono. Ayo gak sida njupuk sembako goblok. Oh niku. Wis ganti aja cucak rawa. Aja cucak rawa. Enak, Mas. Yo. Samira. Kurang saiki tak oyok iku, Mang. Apa pedhot tenan ya ceblok itu digawe. Ceblok. Ora ana critane nek langgeng ngekeki dhuwit wong dengan cuma-cuma. Wong kon niku rentenir kok iso ngekeki. Sapa rentenir? Awakmu. Aja ngenyi aku lho ya. Karuan ngono kok. Pekerjaan yang dosa. Dosa. Lah kok rentenir nek nganakne iki lho iya aku. Padha wae ku mbane goblok. Ngono ta. Kok iso kok. Iki wis gak enek sing nyawer iki. Wangko lah aja ngarepno. Kira-kira Pak Kades ya. Isek melek wonge. Piji. Wong iku lho biasane nonton lodro iki, lodro wis mulih, wong isek tetep nek kene muga mendem kon. Duh, mendem tanda. Ngono. Mari nyawer kesel nembe tandak mendem teh. Gledak. Iki mau lagumu apa? Cucak rawa. Cucak rawa. Nek kono-kono gawe nanano nino nano nano nanino nino nino nano nino nano nino nano nino nano nanane nano nino. Mesti Hadirin, inilah lagu Nano Nano. Cocok temu. tak sodok gusimu mbledos lho. Ya diwolak-walik ngene. Tak iya gak apa-apa ya wis ngene. Nano ya ngono kuwi goblok. Lagu nano nano. Biasane men ngene. Manu. Sik bisa nih Kak cucak rawa. Ya. Man umpret ya. Lain daripada yang lain. Terus awakmu iso gawe ayo gawe pantunan. Gawe pantunan. Iya no. Pantunan tapi anu dicak rawa ya. Iya to. Paling enak nyambut gawe. Nek oleh dhuwit digawe ngingoni keluargane. Sapa ngerti anake wis gedhe-gedhe. Nek dadi pegawe kena digawe contoh tanggane. Tepuk tangan. Ngono lho. Pasep Gus. Wong kancane wis lering kok dhek iki ngene. Iki aku. Aku iki anake wong ora duwe. Ket biyen yo melarat kon. Nyanyimu wis menderita ngono kok. Meneng eto iki ngono gending golek saweran goblok. Aku iki anake wong ora duwe. Kon tanggaku nuntun Honda, aku mek nuntun cempe. Wong hidup menderita kok dipamer wong Wis pedani. meneng eto ya sapa ngerti nek wong sakne disawer lho goblok. Iki jenenge ngemis alon-alon ya ngene iki. Iya mang. Aku iki anake wong ora duwe. Tanggaku nuntun Honda, aku mek nuntun cempe. Tanggaku mangan iwak, aku mek mangan tempe. Tanggaku aku ya. Iya. Tanggaku mangan endok, aku mangan endokku dhewe. Ndokmu dhewe wong pangan ki lho. Berarti arek kira ngerti hukum ekonomi. Ndokmu dhewe pangan kon mlaku lak pleng ngene. Ngono to dhisik. Ndok nek wis tak tuku ki ndoke sapa? Ndokmu. Lah, bah tak goreng, bah tak godhog, bah tak kremi. Oh iya ya aku sing Ayo sak sirku tong tek-tek dhewe ndok-ndokku dhewe. mulane nek nyambut gawe sing tenanan supaya kena digawe dolanan. Mumpung sik ore pojok lali barek kanan supaya rumah tanggamu ora berantakan. Angel niki. Ya ta, Kak? Iya.
iki wong selingkuh ya? Selingkuh. Tak tujokne Bapak Ibu sekalian. Ya ta? Tak tujokne Bapak Ibu sekalian. Monggo sami njaga kerukunan. Nah, padha iku. Aja sampe kena godaan. Nah, supaya rumah tanggane gak ora berantakan. Berantakan yo ora apa-apa. Berantakan kok gak apa-apa. Coba sing penting cocok saire lho. Dandanono rumah tanggane iki. Berantakan yo ora apa-apa. Sopo to klik-klik-klik iki? Iku wong ngomong mentok ngono. Ya nggih ngoten Bu Nasir. Nggih ngoten Bu nek guyung pun dimpet. Aja sampe dimpet ndak koyok tanggaku. Ya ngene iki Agustusan aku munggah ning panggung. Guyu karepe isin kancane. Dimpet sampe ngene. Kene meneng metu kene. Kok iso? Iku saking anune senenge. Lah iya. Tak terusne. Ayo. Berantakan yo ora apa-apa. Sebab pengen ngrasakne nikmate donya. Bayuh, yuh. Wong selingkuh dulur iku ngono gak dosa. Lho. Tapi titenono nek mati dipangan Sumanto. Selingkuh ora dosa. Arek kok Jajale gak perlu Sumanto. ngene iki Pak Hadi nek krungu guyu ro gambaran. Alah guyu tok gak nyawere percuma. Loh, Pak Hadi iki minangka asma kinarya jaba lho. Lah awakmu lak paling ero mek Pak Hadi Wijaya. Wijaya. Pengertian artine lak gak ero. Ya gak Mas ero. Pak Hadi dhewe durung karane ero. Iki nek gak asli wong teko ketoprakan. Loh, awakmu ro. Lho. Piye to? Hadi Wijaya. Hadi Wijaya. Hadi itu linuweh. Punya kelebihan. Wijaya kuwi kembang. Dadi Pak Ades Hadi kuwi Seorang lelaki samubarane wis luwe-luwe ning atine pun juga koyok kembang, harum, wangi dan memikat. Wah, tepuk tangan untuk Mas Langgeng. Sebu. Apa? Rene kok gak wonge. Pak Kades lho rene apa ora. Engko arene dhewe. Oh, rene dhewe. Iya. Mrene watake nang keturun. Gak takon jaga arek. Iki tenan. Ngono ya. Contone. Contone. Lah bengi iki kajate apa? Sedekah bumi. Sedekah bumi. Iya. Awakmu paling ya gak ero pengertiane apa to sedekah bumi. Ya karo roku ya mek desane iki dislameti ben ada teko bilahe cedak saka rezeki. Ya, tapi nek dhewek mesti iso. Iya ta? Iso lho. Ngartekne siji aku mesti iso. Tapi ngene cocok tepuk tangan nggih Bu nggih. Oke. Mbak Wiwi teko apa? Sekabehing rubeda, sekabehing musibah. Muga-muga mulai bengi iki ilang sak teruse. Wah, iya tepuk tangan. Tepuk tangan. Dengan izin Allah, muga-muga desa wedani kene adoh blaine cidhika rezekine. Amin. Ora nyono tibake bengkoang iki ya pinter ya. Lah aku nek ndelok sirahmu sampe mengisor kok bengkoang. Wis kabaretan, klambine kaya urunge bantal. Katoke celimute wong Bambung. Gelange mati pisan digawe. Lah iki blongsonge wong mati. Pokoknya ya sampean titeni. Potonganmu sing gedekne ya aku kowe mlete kowe dadi ngene iki. Ayo aja dibongkar ta. Ora bongkar kenyataane, Bro, nambahi kok nambah ana. Ngelokne wonge bengkoan. Ha bodine sak meter kotor kate daftar tentara. Teko endi kon? Nek nang nggon kowe, Mas, piye Mas? Anu Mas, iso gak iso tanggal iki teko Mas ya. Iki ngono terus peraturan. Lek kok kene dilokne potongane kaya bengkoan iki. Wong urip nang alam donya gak usah duwe rasa dendam, gak usah duwe ati. Iki mung sedekah. Kahanan sing maune sepi saiki dadi rame mergo ana lodok Gita Praja. Iya, tepuk tangan. Tepuk tangannya no, Bro. Luar biasa. Lho kok tambah entek ngene. Ya ampun, kudu dijak melekan ngene. Ya ora sedekah. Budaya lan seni daerah sing wajib dilestarekne. Contone Gita Praja. Apa kemeng? Kita? Buddha.
Bumi. Sedekah bu. Mi. Minangka tinggalane nenek moyang kita sing wis kondur ana ing alam akhir. Amin. Luar biasa. Ya masih jenenge beda maneh. Iya. Jeneng iki kari apa asma Kinarya apa? Langgeng. Langkahkan kakimu menuju jalan yang benar. Wah. Tepuk tangannya, Bro. Heru. Langgeng. Genggamlah ilmumu, wariskan kepada anak dan cucumu. Baik. Tangannya. Jeneng kok Heru. Loh, Heru iki pahlawan, kata-kata dari Yunani pahlawan. Jadi sapa? Nah tapi awakmu jeneng Langgeng. Muncul-muncul kaya apa nek jenengmu tetep Langgeng. Dikongkon kenal terkenal masyarakat gak iso, dikenal wong awam gak iso. Lah kok iso? Nek kepengin dikenal, jenengmu tambah ono jenenge kewan. Mergo wong dhisik jenenge Kon lho, Mahapati Gajah Mada. Iya. Gajah iku apa? Kewan. Kewan. Masih mati beberapa puluh tahun yang lalu tetap dikenal sampai saiki. Iya. Ayam muruk. Ayam iku apa? Kewan. Masih wong mati beberapa ratus tahun yang lalu sampai saiki sik dikenang wong. Sisingamangaraja, pahlawan dari Tapanuli. Kebo ijo. Sampai saiki ya dikenal wong. Lah kira-kira sing cocok jenengku sapa? Jenengmu Langgeng. Tambah ono nek pengen dikenal wong. Apa? Bedes Langgeng. Dikenal wong kon. Bedes Langgeng. Iki apik maneh nek kowe ya pengen jenengmu apik Lodrukmu Jaya. Ya tambahno kewan jenengmu. Apa? Pemasu ngono piye? Ya nang rayah Aku Bedes Langgeng awakmu Asu Heru ngono piye? Ludruk kita praja dipimpin oleh Asu Heru. Tapi ngomong-ngomong soal kewan iku ana sing nyengit, ana sing nurut, ana sing ngeyel. Suatu contoh sing nurut, kebo iku lho. Diritno Suket gak mungkin dene protes, aku njaluk rawon, gak mungkin. Gak mungkin ya. Wedhus dipekno rambanan gak mungkin dene aku njaluk soto. Lah sing paling ngeyel iku ketek, Bedes. Bedes iku luar biasa ngeyele. Jare sapa? Bedes kok ngeyel lho. Iya, Bedes iku ngeyel, Bedes iku. Lah kok iso? Iya, lha iki ngeyel ngene. Bedes iku ngeyel, dikai apa-apa kurang, dikai saithik nyaut kancane iku Bedes. Mosok Mosok ketek kok katik ngeyel. Ngeyel. Lho, ngeyel maneh Bedes iku. Oh, alah ngomong bantri ngeyel. Ya wis gak apa-apa wis. Ya wis gak apa-apa lah. Matur suwun Mas ya. Matur suwun aku sampean lok-lokne Bedes lahir batin aku gak nesu Mas. Iya. Nek ngono aku bedese kowe masih Bedes. Oh gak gelem. Lah kowe muni matur suwun ya Mas ya kok. Iya. Sing nyalami iki Bedes. Wis angene. Sopo iki Mas? Iki aja kongkonane Andre tak palu cangkeme arek iki. Iki lah. Mamero untumu sing kaya pagede sekolahan iku kon. Tak toyo pisan kon. Kowe ngelokne aku Bedes ta? Lah iki lho bedese metu ngene kok. Iki tuku Bedes. Tikus contong. Aku iki jeneng ana jenenge ya, An. Jenengku iku Bokir, Geng. Bokir. Bokir iku ana artine. Bokong. Melok singkatan. Enggak, iki asli jenengku. Bokir apa? Bokong. Kir-kire. Asline bokong iki kire. Lah nek diceluk Bokir. Kon ro ah. Her. Kon mang asline nyugono Pak Lurah sapa jenenge? Hadi Wijaya. Kulane gak disawer kon. Lah apa kok sawer? Oh kliru. Apa kleru? Jenenge dudu Hadi Wijaya. Sapa? Hadi Sanjaya. Oh dopok ngene kon. Aku katut Langgeng. Selamat kok wis dilunasi. Awak Sumpah aku mau dadi wong gawe-gawe. Banyak Hei. Geng. Heh. Wah, sak sing. Iya. Leh. Mangkane awakmu ki nek mari mangan batang tikus si Katono,
kancamu pengen judul. Dudu warna tikus. Awak dhewe iki wis ana kene iku kon ngibur masyarakat iki. Ya iya jelas. Tibakno aku percaya. Apa? Apa ae janji kenek banyu. Iya. Iki mesti ngrembaka. Berkembang. Contone rambut diklamasi Masa brengos iso dawa. Mergo apa digiraup kenek banyu. Iya ta? Saiki bedino sikatan. Sikatan lah yo kemu. Terus modot to. Iki gak ngotot yang iki asli berkembang. Ora ya berkembang. Lah ya iku. Gusti Allah menciptakan manusia itu bermacam-macam rupa, bermacam-macam cara, ngono lho. Dadi awak dhewe diciptakan dengan hati yang paling bagus, intisarine sing paling apik. Biar nuwun sewu. Oke iki termasuk wong tua sing keparat. Lho. Keparat. Iki Kok iso? konangan wartawan dilebokne apa kuwi surat kabar. Iki temen dapat korone. Lah nek cara kono-kono Rino. Nakal tak gepuki kowe. Iya. Digepuki to? Digepuki. Lho lumprah anak digepuki. Niki ora. Apa? Nah ngono tak gemuki kowe. Lho wong anake digemuki lho. Sing goblok iki bae dudu kene. Kon iki gak sadar ta? Arek iki kelebihan gusi nek ngomong muk gawe. Tak kandhani. Aku mang ya. Wis sik. Nek kono montore sapa sing mogok? Montorku. Montormu? Heeh. Ora apa-apa kok montormu. Montormu mbok iki nyeluk aku ngono lho. Oh, ya iki. Gak kaya koyo montor mogok. Yo. Karepe nyeluk kaya Geng. geng ngene. Konro. Geng, kandhani ya. Aku mang Apa? Aku mang budal. Talane gak enak. Dikatoki. Terus Talane yo dikatoki. dikatoki piye to? Dalane gak enak dikatoki. Dipatoki. Wah, berarti bener. Bener omongku. Bener. Nakal wis tak gemuki. Lah kok iki dikatoki, dipatoki. Ya bener. Hati panas, kepala harus dingin. Menghadapi orang langka seperti ini, kita harus hati-hati. Tapi aku melih mbak awakmu. Aja sampe ndelok wayang kulit awakmu. Lah kenapa? Pokok wayah metune cakil mulya kowe. Lah apa lho? Kok senengane cakil? Dalange purip perkara iki ndelok. Lah kok iso purip? Mari limbukan to, mari gara-gara metune Janaka. Terus cakil. Cekat cakil. Cakile sing dawa lak sing ngisor. Iya. Cakile mau metu e. Lah perkara ne? Ha iki sing dawa dhuwur. Nyaingi berarti. Lho, wong aku ngisor kok kono dhuwur, berarti gak sayok iki. Gak bersatu iki. Gak ngono, iku asine gara-garae. Mulane gak Kok kaya jepretan tikus ae kon iki. Gara-garae gak metu iku ana buta. Butane apa? Buta untune dawa. Tibakno kowe dhewe. Awak dhewe aku lak nyanyi sing enak. Nyanyi sing ngene lho. Goblok Krikil anake watu buta cakil untune metu. Ayo iku. Aku tak nyanyi sing enak. Nyanyi. Wah, Enak. gorong. Lah sing kotak mengapa? Gorong ono go nyanyi. Ya. Wah. Gorong. Goblok. Napa? Wis dandakno ki untune. Lah. Kita temoni gobol. Ngawur mar gobol. Asine gobol iki. Goblok. Ah, 8 nek jare 9. 9. 8 ki lho jiro. Lah awakmu lapo lho? Kok iso ngitung untune kancane ngono? Pokoke masa tambah kalong loro ya. Kok disen loro. Awakmu ro. Iki nek minggu kan nglatih renang. Nah. Nglatih renang. Lah, muridé sing renang mangkan wedi gelem didampingi pinggire. Munggah lho gegere krowok ngono. Sopo ki? Ya sing renang ki mang munggah lho, gegere krowok. Lah untune iki kecantol nang gegere. Awak nyanyi. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil.
nyedos gusimu kono. Lungo nyanyine. Apa? Waktuku kecil untukku dicuil-cuil. Langgongan jemberi wong. Kok seneng nek ora teli untukku. Oh, nek kon dobok ngono. Ala nyanyi sing enak. Lagune iku ae Asep Irama. Lagu apa? Asep Irama. Asep Irama. Sing ngene kalau. Sing apa? Allahu Akbar. Kok kepek kakekmu kono? Kok iso? Lagune Asep Irama. Rungokno. Ora usah andan. Tuhan, tolonglah hambamu. Nek sing ngombo ben jelas. Lho, kok lah cocok. Tuhan. Sing ngombo. Ombo. Ana tunggu penyanyi kon leboni gombal iku. Cengkoke iku adalah iku legendane musik Indonesia. Nah, Tuhan, tolonglah hambamu. lapo kon ngurungi iku penyanyi kon ngurungi iku. Piye? Wong penyanyi ngurungi. Kowe kuwi goblok kowe. Ayo dobok. Ulang terus iki ngono penyakit. Penyanyi. Untuk penyakit. Penyanyi. Wah, Aja dirimu ya lan. ngawur e. Kok iso anu katut tembareng ngisor. Iki lho kok manut. Lah nyetrum dene iki. Aja dirimu ya. Berarti nek ngono tenan her. Iki ngono bokir bopong kiri asli iki ya dilondongi kiri. Aku anak penyanyi. Bon. Sepatune kaya security pabrik gula. Aku kan tahu jadi kamera. Terus kamera. Iku sing kampung itu. Anu ta apa? Ya kau anu. Nah, iku. Hansip. Hansip. Aku yang tadi hansip. Masa hansip kowe? Tuhan. Aku lagi ero iki ya. Apa? Untu kok iso neyeng. Iku jenenge kerak. Iku dudu naik yen dobok. Apa? Kakek rokokan. Iya, pengaruhnya teko nikotin. Nikotin apa? Iya. Aduh, Bu, biasa paling lali aku. Nyanyi dalam hati ya lho. Nyanyi jero ati apa modele? Apa? Apa kan? Oh alah her dari tanggine lamuk. Apa iki, Pak? Andeng-andeng. Poso andeng-andeng ku jenenge cukil batu. Oh niku itu aku tak nyanyi lagu Mansur ae. Nyanyi-nyanyi Mansur. Iya. Sapa ora aku iki gak tak terusne. Lagune apa? Lagu pelanggan lagu. Ser. Kok ngono kuwi mbok jogeti lho. Nyanyi remeng kok mbok jogeti. Aku ki ekspresine wong tak jogeti kok. Kira-kira kowe nek kena kau ya tambahno, Dik. Aja kok kau yang Iki ora kena Asisi lakune yang ngene kena kau, Dik. Iki ora kena kau. Maksudnya Raja Singa. Wah, ngawiti ngono. Kau bagaikan Budril iki. Rahwana apa gam? Lah kok mbok jogeti ta? Lah wolu-wolu irama. Irama dengkulmu anjlok ngono. Iku mang. Iki no Mansur. Oh Mansur. Paling aneh paling. Aja kudu ae lah. Kau bagaikan Rahwana mencuci Biasa ini gak iso mingkem.
Kenapa? Kesuwen mangap untune garing. Dadi akan mingkem ngene. Lah apa? Topok. Mencuri Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Amin. Susi kelaminnya biru. Iso ora? Iso ora? Kok so susi kelaminnya biru kakekmu kon tak apa? Kursi pelaminan biru. Kursi pelaminan biru Di malam pengantin, janur kuning menghias di ruang tamu. Tapi bencana mengo gak iso mingkem. Minggir. Kene, Dik. Ayo. Lagi mbae tak ya. Joget. Kau bagaikan rawana Wah iya. menculik Suaranya kayak Onjolo. Dewi Sinta dari tangan Sri Rama. Sa. Asik. Kursi pelaminan biru dicet. Kursi pelaminan biru dicet. Kursi pelaminan biru dicet. Gak entos ngomong. Halo, assalamualaikum. Langge kula ten mriki lho, Pak Ketua jenengan ten pundi? Wah. Ya ampun, Pak. Lah kula mboten ngajenge balai desa niki punan. Nggih. ana suara anak rupa Pundi ini. jenengan ya ampun. Jenengan ten pundi? Kula mboten ngajenge balai desa niki lho, kula niku jenengan ten pundi to, Mas? Sapa? Masya Allah. Pun kula lho mboten mriki ket mau. Ten pundi to? Jenengan ten pundi? Ten pundi jenengan niku lho? Astagfirullahaladzim. Heru. Kok ana umat kaya ngono. Kuwi nelpon apa tawa-tawa wer? Awakmu iki lak bojomu bukan. Oh, ten ngajeng ta? Oh nggih, jenengan ten dhuwur. Ah, biasane jenengan ten ngisor kula sing ten dhuwur kok. Jenengan niku pripun to? Oh, saniki ngajak jenengan ten dhuwur kula sing ten Kandhanono. ngisor. Gak Oh, usah, ya Nok. ampun nggih. Nggih pun kula tak munggah. Jenengan ten dhuwur nggih Mas. Kandhanono, nggih. gak usah nang ngene kasur. Nok gubuk e cukup. Kadang. Lah kesuwen ning gedang-gedang kene padha ae. Iki biyen nak bojomu to. Lah, sampun. Dadi saiki iki harus kula pegatan, ya wis gak kula usah. ten dhuwur niki kula pun. Pun ten dhuwur. Jenengan ten ngisor. Jenengan pun. Iki aja atur ora melek, anjreng ngono ya. jenengan pun atur melek jenengan ten ngisor. Nok ten dhuwur, Mas. Ngono iki jajal gak manas sih wong tuh ngono. Sapa? Ya ngono kuwi lah jajali to. Kula ten dhuwur sampean ten Lho, ngisor. wis pegatan lho. Lah kuwi jane nyerumbat to piye? Awakmu wis pisah lho. Lho, Nek pisah wis gak oleh iri. Lah kandhani se, sampeyan niku pancene nakal lho. Mak aku nduk nisor sampeyan nduk dhuwur. Lho ya. Saiki aku nduk dhuwur sampeyan senengane nduk nisor. Mari ngene nang priksakno. Iki lak gang lebar sojo iki. Lek ngadeg kayak wis Dik. Kok sik diloro ati lho. Tak ora ati piye wong mboyo apa iki yang bekase bojoku. Nek masih bekas kene wis gak dadi berarti ya wis gak ono hubungan popo. Lah bojo, Iya, bojo kanggene- ngrusoni ae. Kanggoku masalah. gak ngono ya. Terus? Walaupun dia wis duduk bojoku, Iya. tapi dalam hatiku aku jek menaruh cinta karo dhek. Oh. Lah kok aku tak ndek dhuwur ae, mah sama ndek ngisor. Deh, aku lagi tilipun. Katok kowe tambah sih tambah melarat. Aku nek pengen yo ngono kuwi ya. Ora Apa? kok piye-piye nek mara melarat. Lah, ngene iki paling dipateni gara-gara sampean tok ae kok anjene kok. Mah wong iku wis telepon mesra-mesra ngene Sing mati apane? Paling Sing- dipateni sing ngene mati iki. apane, Dik? HP-ne, Si mati, HP-ne. ayo siarne masjid kono no. Dan siarno lapo HP? Lha gak siarne masjid dong bareng mati. Piye nek nyarno?
Innalillah. Iku HP. Loh, sampean VC Mas. Ya ampun. Lah nggih, kok pengen ro kok kula teng mriki. Ket mau nggih pun saja. Kula teng mriki. Lho delok anak melorot lho. Lho, sumpah lo melorot, ora tak melorot ning melorot dhewe. Aku mang mulo. Ya sudah sayang, nanti saja ya sayang ya kita di belakang. Nanti kita ketemu ya, aku nanti di kamar mandi. Kamu di kamar mandi sebelah itu loh, aku yang di sebelahnya. Enggak apa-apa. Kita nanti colekan gitu ya sayangku ya. Iya, Masya Allah. Tak kancing kon jowo. Biasane sampean kuliah apa sih, Mas? Bojone koyo ngono. Wis gak usah di sini. Ayo mlebu jeding tak kancing kon jaba. Apane gak gluduk. Halo. Oh iya, delok Mas. Wis nang ngene Yusra kono lho, hotel aku sing mbayari. Iya, wis aja kuwatir nang ngene iki arek nang mburiku tenang ae. Aku sing mbayari. Iya. Aku gak nggawa HP ya. Ya wis ta. Engko aku wis mlebu sik, KTP didekek, sampean ngomong bahwa saya mau rehat sebentar menunggu suami saya. Ngono lho. Halo. Oh iya, sediluk maneh. Anten. Halo. Iya, sediluk maneh. Oke. Mbokmu. Wah. Halo, aku tampil. Bisa berhubungan dengan salah sambung? Kok dene salah sambung ngono. Ya lo, ya kamu di sini, saya di kono. Oke. Panas gak hatimu? Enggak. Aku ngebel sapa? Ngebel sapa kon? Ngebel sapa tangan tak ngenek ngene kok. Sing ngebel iku sapa? Wes, gak telepon-teleponan tak simpene ae HP-ku. Aja rame-rame enek cewek teko rene. Bludru ya klambine ketok ayu pawongane. Coba waspadakno apa sing nang ngarep dodo. Bentuke kok padha Bronjalan sak pentil klopo. Biyen kok gak ngono sih. Waduh. Kenapa? Aduh, dicokot Mas Hadi. Lali kata pateni. Ger. Wong PC lali kata pateni. Sing kleru ke awakmu. Apa? Ngene tapi nek sus Tak kades telepon. bisa malah mbak sampean awakmu lali. berarti ya keberuntungan. Awak biyen mau ndi kok bekasnya begengek ndoli mok gorene iki. Jangkrik iki. Aja ngene aku lho, Er. Kandhanono, iki ngono gak begenggek. Apa? Iki ngono gremok. Ngawur begenggek buka mamas aku ya gak puto, gak Lah. cacat mripatku. Lah iya. Ayu rupane ya ayu atine. Iki ora begenggek. Apa? goblok. Pura. Waduh ae. Urut begenggek gak oleh kok urut. Hai cewek kok cantik jelita. Geding aku. Rambut ikal kuda, bibir merah delima. Aku puding aku ngono banget. Cewek, ayo diperkosa. Wis iki arek telu. Iki timbang kene ngene. Perkosa bareng-bareng. Iki nek arek iki rupane ayu wajah klasik. Lagune ngene iki lho. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wewangi semi kriwi andadi grojokan. Gelut ae apa? Rene ya. Kok Rene aku sesuai gemes ana gara-gara hukum tak pateni peno. Gregeten aku. Lah apa yak mene kok mbok petani? Pateni. Mana aja gawe cocok iku. Kok iso. Napa merkosa masih ngono mbok yo ro aku ki sapa? Wani ya merkosa aku. Apa jaluk? Diperkosa adalah singkatan. Apa? Diperkosa Dinas Perikanan Kota Samarinda. Ora kok ngeles ae. Merkosa. Walaupun aku biyen mantane, tapi saiki nek nang ngarepe kudu tegas. Ojo kentam-kentem kon. Aku saiki wis sugih timbang dhisik. Iya.
Sugi apa? Lagune. Lihat kebunku. Loh, aku jelalan ral kebun jero kebun. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Mawar melati, ada yang biru dan ada yang merah. Setiap hari Ku siram semua. mawar melati Semuanya indah. Ngono lho le, ya kuwi sing tak golek. Malah apa bencik bareng melok. Lihat burungku. Apa? Lihat apa? Baleni. Lihat burungku. Nyanyi apa? Ada burung belekok. Kesukaane wong wedok. Nek eruh ronda burungku mekerok. Tapi sayange ndelik ning jero kathok. Ya ngono iku lho, makane aku gak dadi karo peno biyane ku ya pekorone ya kuwi. Iku lak ngono, ana malah lagu ngene. Ya padha bae iku mang. Lihat burungku adalah burung cendet. Setiap hari tak taleni karet. Asal loro. Loro. Gak ngerasa. Aku tau njajal loro war. Bari petenteng. Kalau malam-malam selalu gelut dengan bedet. Tak canda kuningnya untune medet. Wong nyanyi wedok kok nyanyi manu-manuan. Iso nyanyi Nyanyi sing enak. Lagune Roma dan Irama. Terokno aku ya. Iya. Roma dan Ayo, Roma. aku nak burung. Ini burung. Kamu aja padha. Enggak. Tangane ngene. Ah. Lihat gigiku. Gak enak. Aku utu-utu. Rene ada. Rene Cak. Heru. Bokir minggir rasan. Minggir. Kono. Kono rene to. Jare njaluk adik, rono. Jare njaluk. Apa lah masih ngono berbaut masuk nduk kene. Gak jare njaluk adik. Maksudku iki lho pek adik. Wong praenmu lho kaya bengkoang Madura. Kok kate seneng iki ya kendeken kon iki. Wong bodimu sak meter kotor kok kate balik maneh kon. Nang bengkoan biasa sore meng saiki bengkoan Madura. Lah mosok kok sing elek ning aku kabeh. Ngajak rene lho Mas. Sejujurnya diriku Yang penting kamu jujur kacang hijau. sama dirimu itu loh. Sejujurnya aku itu masih apa? Wes gak ada yang ngono. Apa? Hah? Sayangku. Aku sangat bersyukur karena Gak wani gebuk. Gak wau. Apa? Cicil apa cicil? Tujuannya meripatmu sing kriep iku ta? Loro. Hah? Iya, ini temen sawangane. Kaya lanang-lanang kok dhewe. Kena atos. Asine ta, Mas? seneng ya. Asine to, Mas. Seneng kowe digedolanan nyambik ini. Enggak. Sejujurnya aku tuh masih sayang sama kamu loh, Mas. Dek, kalau aku pria, Dek. Sumpah aku tuh masih cinta Pria sama itu kamu. asli dari kata pribadi yang paling setia. Pribadi paling setia aku. Beda dengan ini anak kedua ini. Ini pria tapi PRIA. Apa itu? P, pembohong nomor 1 di dunia. Betul sekali. R, Terus? rayuannya memabukkan wanita. Terus? I, inginnya disanjung dan dimanja. Mm-mm. Anaknya 5 ngaku jejaka. Terus? Lain Kalau dengan kamu? saya. Kalau kamu, Mas? Nek aku ya memang pria pribadi yang setia. Tapi nek iki jalan. Jalan sing diujo barang sak ler. Tapi aku cinta.
Cinta itu akronimnya, hurufnya 5, CINTA. Akronimnya ceria, indah, namun tetap abadi. Iku cinta. Nek gablek duwe. Ngene iki aku nek kumpulanku ora do maju ngono iki ya. Gak mesti. Tenan Dik ya. Iya Mas. Wis lah sembarang diapa-apaan aku tidak seperti hubungan kita berdua. Senajan toh kita itu sudah pisah beberapa tahun, sudah berapa tahun kita pisah? Ya kita kan hidup di alam dunia. Kok alam donya kakimu meloncat ngono. Dunia iki lho. Wes ta, kon iku nek jejer barek mantanmu tetep gak anu. Sik. Tak condro, coba tak condro. Condro. Yuk. Ya jelas cocok loh. Dung. Yo, apa condro? Sik condro sik ngene. Gandengan iki berarti. Rene. Kodok ngorek. Apa awakmu? Iya. Giliran. Iya. Kalem. Kalem. Kok koyo manten kate minggat tenan. Kalem. Ya wes ngene. Condron. Ari nenggo sagung pakurmatan. Ingkang kawula aturaken dumateng para tamu undangan. Nuwun para pamirsa sekalian. Keparenga ing mriki kula badhe nyandra onang temanten kekalih. Ewan dene temanten putri Tamun Cinandra kadya Betari ingkang mangejawantah. Won dene temanten kakung Lamun Cinandra kados Raden Harjuna Sasrabau. Temanten kekalih menika saged andamel supa lan gembiraning manah para tamu sekali. Wis lageng iki. Tenang ae. Nuwun para sutresna. Keparenga ing mriki kula hangaturaken sandranipun. Lha iki manten kaya layangan iki lho. Apik mlaku kok. Keparenga kula badhe ngaturaken sandharing kunang temanten kekalih. Temanten putri Lamun Cinandra kados Betari ingkang tumurun saking Arca Wada. Wondene temanten kakung Lamun Cinandra kados tiyang kencing manis. Awakmu. Dipantes ya Mas ya. Ora nenggo sagung panghormatan ingkang tanpa pamit. Ing mriki kula papilih dados walinipun nganten. Kita badhe nyandra kekalihipun penganten menika. Penganten ingkang mijil putri lir kadya Betari Nawang Wulan. Dene ingkang kadya jaler persis kaya wong hernia. Wis ta ya ben. Hernia ya ben, kondor ya ben. Ayo sing penting ayo manteni padha senenge mbatekno ngono. Kok isin, gak isin. Ini bayaran kurang kalau nek mantene biasa. Nanging herniane sakmenika sampun saras. Pas yo hernia. Wis waras. Diterusake lumampah ketemek. Aneru kados lampahipun garangan. Koyo garangan. Mas yo luwak lho aku yo ora apa-apa. Mbah luwak, mbah garangan wis penting bayar. Garanganipun dobrak kalih penonton lajeng kabur sedayanipun. Garangane kabur. Sakmenika kemanten putri kados manuk peksi podang. Dene kemanten ingkang mijil jaler Ya, kados jangkrik genggong pencentat. Sakmenika kemanten badhe dipun nobong Saudara. masa globong dibuat yo. Ya beno. Gatekne MC. Gatek MC nih. singkatane modal cocok kok. Gatekne banyak cocok piye apa digatekne. Her. Wis apa tuh gak pegel kok. Karena aku ngasane Her. Lah wong Eh, aja melok ngomong, cocokmu gak jelas. jelas. Wes, saiki karepmu ya apa? Sampeyan aja ngono ta. Men pengenteni aku suwi ta nduk kene. Ya lumayan deh. Iki Yo, gak mukrim lho, Gak bukan iki mukrim. kok sampeyan iki kok ngunjuk. Bukan mukrim. Ora ta. Ora. Mlorot. ora kok ngono. Aku janjene wong wedok Eh, yang mlorot. Ora mlorot dhewe, Dik. Apa? Mlorot karep dhewe. Bukan mukrim lho. Lah wis
Gak dadi kok. Pak Mukrim wis mulai. Duh, kok Pak Mukrim. Cara Islam nek wong wedok wis pegatan wis cerai, iku gak oleh jejeran gempok senggol. Alah kena aku mbok sedeki. Lho, enggak. Apa mana iki nyosor amit-amit iki? Gak sih. Leh, Cak, aku jujur ya takon ambek sampean ya. Jane perasaane sampean mbek aku ki sik piye to? Tresno, Temen ya. cinta. Aku ki temen lho, sajoke aku mari pisah ambek sampean aku gak iso nglalekno sampean temen. Ya, iya, Cak, aku temenan. Piye nek ayo gawe elek-elekan Dek Dek. pisah karo aku, gak ada pengarang-arang kok. Bareng tak cepki, teman-teman. Wis engko nek ro wong nang ngene Wis embong. insya Allah rame. Nek ro wong nang embong, Aku ki mau awakmu gak karu-karuan. Wis nang ya aku ki mau kan mulih, Iya. tapi gurung apa jenenge njojo omah Iya. ngono lho ceritane. Wis saking ngene. Heeh. Sampeyan mulai dhisik, nek aku dhisik nek. Ngono ya. Sementing lho, Iya, ya wis. laporan. Ya wis ngono ae lek ojo suwi-suwi aku tak mulai dhisik sampean tak anteni ya Tak lho tidak. omah ya. Halo. Wis dah, Loh. dadah sayang. wong wedok mulai digendong. Kon iku cek meneh kon iku. Ora menandakan wong setia kon iki. Mah. Lho, Mah. lho, kok mah ya apa? Oh, tahu tak gendong aku dicopot kok. Wis aku tak pulang dulu ya. Dicopot. Aku pulang dulu ya. Dicopot deh. Dah. Dah. Dadah. Sayang. Aja menak nyokot untu. Ku yang melok ae ngono. Dah. Ayo. Dah. Kok gila aku. Coba cokot, paling dimut ae. Wis, Geng, aku nek ndelok ulatmu, petuk mantanmu iku mengko kaya ada rasa lagi. Apa to ya, Dar? Lah nek kono sono ya diterusno. Asli Wong sik padha bujange. Karo aku isih seneng, tapi dulure terus gak nrimane. Lah kenapa? Gak eruh. Lho, engko nek awakmu seneng temen. Gak ada waktu ya. Kuwi apa nanti? Ayo, cium jauh. Ayo. Ari gila ya. Ya usah tati. Oh dene kaya katanya balen. Oh, ngrasa aja ngrasa. Iya kae. Aku iso ketemu gegen ndelok arek iki. Iso. Ngene. Kaya golekan sing 1500 biyen. 15 apa kaya Apa sih? kaya Ipin Upin. Sing ditutut. Ngawur. Aku wingi lek kuwi nggak apotek yang ngene. Wah, iku lak anu iku simbol ya obat iku. iku. Menimane iki nek metu nggih klambi kaya Heri kuwi lho. Ngene. Soklat putih. Putih. Ojo putih. Apa? Kowe kuning. Untune melok kuning bisa enak kaya telek. Kan topok. Ngesakno ndelok nasib arek iku. Saiki ae ditontokno kono ae diwangi ngatur supaya arek loro iku sudah dadi bojone maneh. Kanca. Ya ayo.
bebas. Duduk bebas. Mau bergaya bebas. Kaya kok. Aku jane ndok kene gak kerasan. Duwe tangga. Oh, ala omahe kok kaya ngene. Ini jelas masih memulung, tetangga masih memulung. Kita sudah leha-leha. Apa yang tak pintik? Biasa. Bakat nek bakat maling nggih ngeten iki. Duwe tangga bakat maling. Meneh kula pager mriki mboten sa. Tamu. Jane susah duwe tangga nek mlarat niku susah. Nek padha Lapo lewat omahku barang kok niku. Biyen omah di pager karo pokoke lawang aku kok. Melarat yo ono kon niku gerongo lewat ngisor ngono lho, gayo dalan kon gawe guwa. Rasamu tikus kok melek. Pran koyo marmut ngono kok. Yang nek mboten gadah niku mboten niku. Modele anjen mental nek maling nggih ngoten niku. Senengane cek-cek. Melok-melok Kok iso ngan wong sugih iku lho kon niku. Kon gak duwe sopan kon niku. aku ngukur iki lho. Ngukur apa? Ngukur pager iki lho. Apa pager ae diukur kon. Rasamu aku kesenengan yo dadi tanggamu. Ya aku sing gak seneng kok. Awakmu lapo kon. Aku susah duwe tangga melarat niku susah. Lek bancaan diundang sing entekne wong situk tok. Lah lek wong tangga-tangga sugih, mangan gak patek doyan. Ya, mangan titik-titik lah kon niku rong piring. Kon pangan kabeh kon badhok kabeh kon niku. Lho apa lho sing penting lak sombong sih aku. Wong melarat tok sombong iki lho. Melarat itu gak oleh sombong kon niku. Lah kok tak tumun wong ora sombong. Ya kodhok iku. Lho apa lho? Oh, lho lek kaya aku lak sombong wajar. Mobil pitu ning griya tak jejer-jejer ndok omah ndok ngarepan iku. Kono apa kon niku? Masih aku yo mobil masih yo situk yo tak cat putih saiki. Lho, lha apa? Mobil mbok cat putih lho kon gawe apa? Nah tak tulisi ambulan gawe momot awakmu. Bongko sapa nek ketemu ate. Mau dipager sing tak intip koyo heran aku. Aku meneh lek mati yo gak numpak ambulanmu, Cak. Kon. Aku lek wong sugih ku matine yo gak biasa. Meneh ku tak tukokne program. Meneh awakku tak kei robot tak remote budal dhewe. Ndak remote komplit mayite bongkon ngobrol. Oh, mayit tok bongko. Ah bongko ping pindho kon. Yo apa? Iya iya. Iya yo. Lek wong sugih kula niku klambi niku ganti sedina ping 4. Mboten kaya niki. Apa klambi? Masih aku yo mari gawe klambi yo tak guak. Tak guak waktu wong gak mampu kok. Lho, lah terus kon meneh klambinan apa?
Yo tak gawe neh. Kon niku jenenge gak digua. Klambi kok Sandale antuk kok ngono plak-plok kae. Rasamu keseneng yo untung aku duwe cacak kaya pegatan. Aku lunga kelakuane model kiri. Kon cacakmu modele kaya jarang ngono ae. Untung-untung mbakku bayen Mbak Yuku ya pegatan karo cacakmu. Sumenggo ogak lah ya tularan kere. Angin ngono kere lakan mbakku. Yo bapak lo kiri akeh sumbangan kok. Sobe karo sumbangan. Kon kok bangga oleh sumbangan modelmu kok bangga. Oleh sumbangan kok bangga. Wong kiri ku enak. Apa Ono lorone disambangi masyarakat, disambangi warga. Ditri dhuwit 20, 50. Lah nek sak kampung sing loro lak rupa sepeda. Ayo wong sugih. Sing nyambangi sapa yo an? Gak ngono kon niku lara tarisan niku. Kok kon jagakno iku lho modelmu. Awong suki rokokane yo paling kaya di Samsung. Aja sombong Samsu atasane jatah ae. Sombong. Masih jatah kan oleh aku. Kon oleh apa? Samsu. Lah, iki Pak Adi Samsu bangga. Aku lho Surya. Aku dikai Surya. Lah aku kok gak. Aku kok gak Pak Adi. Kon dikai piro sih Samsune? Sitok. Sak cepet. Yo. Aku dikai Surya. Sitok ndil. Wong sitok ndil kok sombong kae rame-rame ku lho. Tak pikir lah yo sak pres. Sak pres apane ngadep anuran gawe maneh kono. Jakan putih. Rokok gak sampe enake sombong. Samsu mambur. Awong sugih rokokan bebas, kedal-kedul teng pinggir ratan nggih bebas. Lho, CC kali tiyang mboten gadah rokok mawon mboten mampu. Rokok Surya Sausi ngoten pun seneng. Surya dum-dumane bangga. Anjane nggih ngoten niku senengane rokok nggih limbah. Wong Anjane nggih ngoten niku tiyang mboten gadah niku. Oh, rencane kemalan ngerokok. Merokokan. Ngono ae kok modal kok. Ora penake ngene kok. Jujur sampe sambat bendina. Orang kaya habis makan nasi harusnya makannya tutup mulut. Dua. Empat sehat, 5 sempurna. Kalau ngeten iki umpama gadah benjing nek 4 sehat 5 sempurna paling boten gadah anak nggih sehat. Lah lek apa kok ngintip? Asu. Kon pengin ya kon yo. Sopo pengen? Kon nek wong gak duwe golek juwet ngono lho, untumu sak mata-matamu ben ungu ngono. Mangan juwet ngono ae ya. Kan juput e lambene lah apa sak matane barang. Ya jenenge ngono kuwi mendarah daging. Juput sak matane biru. Nek tiyang sugih mangan sak mangan niku nggih sing sehat. Nggih to? Sing sehat. Dados mboten kok kebajute tiyang nek mboten gadah nggih ngoten niku. Aku yo alergi pangananmu. Najismu golek aku. Si sapa wong rokok di Nek pangananmu tak umbah mbek pasir
Kono langit sabun, najis mugolato. Kirik itu. Najis mugolato apa wong gedang ya dibathok ngono ae kon. Ora naran nek ana buktine kabeh ora naran. Kabeh dibuktino dhisik. Alah wis dhewe kan yo maksude mangan gedang ngeten iki lan yo nggih rada pripun ngoten. Badoken nggih, badoken. Kon tuku gedang nang ndi kok kecukulan lombok barang lho. Yo gak yo kanggo jagani wong larat nek butuh-butuh panganan kurang pedes ngono iki lho. Kok ditum kok. Enak iku mo. Aku gak kudu-kudu duwe dulur kaya awakmu mo. Sugih ndatak kabeh orang kaya baru. Loh, gak masalah. Lah lek terus Mbak Yu kuwi dadi karo Masmu ya tularan melarat aku lah dadi nama baiknya tercemar. Sugih lek sugih dukun ae akeh-akeh. Loh, ngawur ae oleh-oleh dari kakak ini. Kon aku tak sumpahi lek sampai mbakku balen karo awak Masmu karo cacakmu aku muda. Ngubengi omahe muda aku. Masih aku gak goblok-goblok aku kate cacaku bali nang bayumu. Tak pilih glondong mubeng omahku. Temen lho ya tak cekel omonganmu Mas lho. kok tak cekel omonganmu. Oh. Jane selak kon. Muda aku. Wong masih cacaku jek iso golek wong wedok bener gak. Bekasi begegek ngono. Loh, kon ngelokne mbakku begegek ngono ah. Oh, aja mbok lokno kon. Apa? Ayo ku sing ngongkon aku kok. Adik gendeng ya? Lho sugih ngene krana apa ya adol mbakku ngawur kon niku. Adene yo ngrimohi mbak ini dhewe. Yo gak masalah timbang digermohi wong liya. Batine ning wong liya ya mending tak terterno dhewe. On. Alah ya kok aku yo malah boleh ditangi cacahe ge. Ngundangi mbakmu iku. Mangane saiki wis pilih-pilih pedhot. Omah disekat wis cukup. Aja kumpul wong kemlinti-kemlinti ngono iku modele jam sampe 3. Awak dhewe lho. Oh sugi-sugi yo jam situ cukup belum mulai mau. Kakak mau pulang kakak? Oh iya ya. Ya saya tunggu kakak. Ya. Oh. Gak duwe HP iku aja meksa. Delok ning cakak kayu ki kata temen. Oh, lah kon lapun oh, ngintip-ngintip. Wong kok duwe HP titik ae. Halo, menyapa teman topik. TikTok. TikTok. Lo sembarang wong kaya bebas. Arep muni apa terserah. Lapo kon ku gak duwe kok marahi wong duwe. Lah ya lapo aku marahi kon? Lho lah ya lapo kon ku. Goblok kuwe. Kakak Rahayu. Ya ya. Ya kakak. Mau pulang kakak. Ditetep Pak, ditetep. Lapo kon niku ditep-tep. Ditep-tep wong gak duwe HP ngomong ditep-tep iki lho. Ibu aja ditepno aku. Lho lah ya lapo tak dudene awakmu iku mau. Malah aku melok-melok. Yang ada di Hong Kong, selamat malam. Ya, orang Bawik, terima kasih. Gendeng anyaran lha iki arah TikTokan iki. Ngawur ngene iki bolone tekan ndi TikTokan ngene iki. Gak koyo awakmu. Masih gak TikTokan gak patekno. Sing penting keluarga aku adem ayem. Keluargamu ndi? Masmu saiki gak jelas parane nduk ndi ngono kok. Masku tak kok kerja nang luar negeri cek apa tok mbakmu. Luar negeri ndi? Bos pokoknya metu-metu ngono lho. Tak gini HP teleponen cacakmu. Aku lek gak HP tonggo ngono ya gak ngarah kon. Halo, Mas. Lho duduk ya. Tutu. Boleh ono dah. Halo, Masku.
Ya ya. Lapo kon? Lapo? Gak dijawab iki telepone. Lho matane lah lapo kon guyu-guyu kon niku. Ya persiapan lho. Persiapan. Pokoke tak cekel omonganmu katik. Mbakmu berubah cacahku. Oh ditenono kok. Oh, temen. Mbakku balen karo cacakmu. Aku muda. Ngono ya. Iya. Aku ipat-ipat aja sampe balen karo Mbak Yu. Glundrung aku mergo. Muda aku. Reken aku. Model-model kaya awakmu ae. Soge kaitan iku mesti sombong. Ya enggak. Wancen aja balungan-balungan wis oke. Kon modelmu delok kok jaran ngono. Apa oleh jaran? Ya modele kaya awakmu mloyam, mlayu ngono iku. Playune banter timbang kere. Lho, kere iku hati-hati jenenge kere. Kere hati-hati mlaku-mlaku ngambun. Iki barang elek, barang apik. Ngerti. Yo masih ngono ya turu tembong ngucuk kere. Yo gak iso. Yo iku jaran. Gak ngono yo. Tapi pasti dhewe dipangan maneh iku kere. Jaran pilih-pilih. Masih mangan yo milih. Sembarangan. Oh sampe Mbak Yuku balik karo udo mubeng aku. Jaya. Gak sementara dhewe apian mo. Lah iki ene banci mrene iki lho. Urusin dhewe urusan. Iki banci mo iki. Jaya, macana Jaya. Mo. Sales toko bangunan gitu. Kok Jaya. Mbok. Pada baca? Jalur rokok apate barang. Kon niku yo dublek. Apa? Takok. Endi masjid? Piye lagu? Ngerti ya? Lagune piye? Arep nyanyi to. Kuce hotahe. Iki lho. Ngerti ya? Iki tunggalan sorokan lho. Sorokan. Sorokan kakekmu lu. Kuce hotahe. Oh, tahe. Mo. Banci temen iki mo. Lek suarane kaya India, India. tapi lek polahe Heeh. iki kaya pasiene Pak Purno. Cek mo. Asli rambut. Rambut. Jambak gak banci asli. Aja kate nyandak-nyandak Jayanti. Apa? Gepuk tabuh gong kok. Leh. Mosok rek lali. Lho sapa? Mbak Yumu, Dek. Mbak Yumu. Mbak Yuku ayu kok lek kaya Wis positif pegatan karo cacakku Mbak Yu langsung gendeng. nek gendeng gak apa-apa mo. Dadi banci mo iki mo. Ono kula apa ngono? Mbak Yumu. Mosok Gimana penampilanku? Teman-teman apa Mbak Yuku lapo kok iso apa aku batin no. Wis gak usah aker. Mbak Yu mulai teko India. Heeh. Makanya gak iso, Mbak Yu ngomong Jawa ngene iki gak iso. Lagi Yo keprocot. projo. Kok iso keprojo iki? Tapi soge teko India nang mangan rambanan ngono. Gowo apa iki? Gak ngono. Mo. Gowo apa iki Mas Sam? Bawa apa oleh-oleh. Bayu rene yo. Masih mulai ko India. Ya, nek mulai keleke keroken. Mbak Yu teko India le. Yo mau keleke rambutnya lebat. Sumpah aku wisin Nesrina. Gak oleh apa?
Bau banget kok padi. Aku kelingan. Mbak Yu teko India. Pak Adi. Gak suwi lho. Niki Mbak Yu kula temen tak banci, Pak. Jenengan sing ngapal, Pak. Ngeten iki, Pak. Jenengan tonton, Pak. Le, aja kuwatir, Mbak Yu mulai tak gawane dhuwit sak tas. Oh iya, duit sak tas. Kae foya-foya. Dhuwit sak tas le. Hmm. Mbok ngarep iku. Mbok Iku ngarep kan ana sing gak enak titik. Heeh. Iku meneh mbonge tak cor le. sampai cor. Heeh, nek ana tangga kakek cocot dicor pisan cocote. Ngono ah. Beres. Iya jane, biasae ngono iku sing larat-larat ngono iku. Iya, heeh. Cor lambene. Biasane yo ngono wong sing gak gablek ku biasane kakek cocot. Kakek cocot jane. Coren dan cepono tekel mana cik mereseti awakmu dhewe geblak bongko. Kon iku lambemu arep dicor kok iso. Mer. Meri le, wis lumrah. Meri. Heeh. Mbak Yu tak duduk. Duduk. Duduk di mana? Anu di sini. Lapono le kotor. Kotor. Mbak Yu mulai alergi yang kotor-kotor. Uang Aja ya. uang yang banyak ini dibelikan tanah aja. Ya. Ya dibelikan tanah, jadi nanti kan Nang gawe ngono wong loro. Nang diuruk ngono wong loro mari ngono. Lah iya kula. Kon iku. Kok meri ya Mas aku? Lah iya. Le, aku wis sadar tak gurung, Dek? Hah? Wis masak tak gurung. Ada masak sego. Masa sego. Nah, wis. Wis. Masak piro, Dek? Pirang anu. Karena nyambut kakakku yang tercinta datang, saya tadi adang 2 kintal. Oh, kurang, Dek. Kurang. Kadang kok mau 2 kintal. Piro? Menemben iku nek ero Mbak Yu kate mulai ku adange tambah ono. Piro? Petang kintal. Petang Nek gak entek belekno tangga sebelah iku. Nang tanggane diundang kok buku Yasin. Nang kon Yasinan bisa ngono. Lah apa? Sopo sih asine? Wong loro nang jenengan. Lambemu iku. Kon iku nek gak duwe iku aja nglawan nek kon iku. Kok kamu kono lho? Wis. Ali aku. Alergi nek nggone wong gak duwe. Lapo iku? Lagi teracakmu. Wayahe. Cacakmu iku wonge iku wis kecekel. Cacakmu paling saiki ning penjara. Aku makan guru kober ngitung dhuwit, Dik. Tak Tak hitunge sih, Dik ya. hitung. Tak hitunge, Dik. Dhuwit tak hitung, Dik. Sak tas dhuwit. Elu Sak tas pengen ro tangga iku ala opo. Tangga gak gablek yo ngono iku. Dadak dhuwit Mbak Yu. Meneh tak tukokno cirireng. Tak tukokno mobil cirireng. Ojo kuwatir. Ambek tak tukokno sepeda Hamaya. Ambil rego piro, Dik? Duwe Sepeda sing di starter wek wong Hamaya. Iku Yamaha, lambemu kok iso. Oh, diganti ta le. Satu le. Hamaya. Oh, tasane duwe 2000 panoe. Oh, lo gendeng macah. Aku tambah katakan Walid. Kok iso wali? Walid mau nikah lagi. Terus duwe aku kok. Apa mo? Sulawesi. Wong kene wiritan Sulawesi. Wong kene sobone. Durung, Dik. Engko nek wis teko nggone lak ya bener. Aja diawur ae wiritan ku gak ngono. Awakmu iso ta. Ngene lho wiritan iku. Semoyo. Lah iya, kuwi semoyo lunga ning Gak usah incang-incang. Lambene nek wong lambe gak gablek iku ya wis ngono Pancene iku. iya. Ngomong wiritan ora pecus. Assalamualaikum. Assalamualaikum. kuwale gebak. Ayo sing ngambung kaya kono wong wedok ora kon ngambung. Lere ndak? Ditangi lagi. Assalamualaikum.
bekengke ketemu pawange ya iki. Lundur titik ben rada enak. Dunia Sulawesi. Bulbul nahi bulbul. Koyok mak lampir. Oh gaya dunia bulbul. Burung. Oh, kok La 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 joget-joget. Sik. Lagu Mesti lagu kono gak enak. Kono kermi-kermine bareng. Kok nek kermine barang. Lah yo anane kerminen mergo katoke jebol. Opo nyanyi kok kermi hai alah gatel. Ayo kono aneh ngono. Dik. Rene. Iki metune ulo. Apik. Demok karo Rahayu jan kaya pitik memeti. Rene. Awake dhewe di sepanjang sakjane ya gak dikon. Masih ada yang gak duwe. Masak mangan aja sampai gak enak. Oke? Ngombe? Loh, Mbak Yu. Ojo sampai balikan. Kasok ngarani Mbak Yu mawon. Kon niku cacakmu lho kan. Bocor deh. Kok jengkel aku. Mosok. Cacakku dhewe kok sampe tak banteng lho. Jangkrik. Aku emosi, Cak. Emosi delok-delok. Apa kok banting sak kuatmu? Lali. Jenenge wong emosi wis peteng. Ditengkarku tak buak ngisor ngono gede. Masa sore kok geger teko gedek. Mbok aja nek geger udir tak sakno rumus kok ngene iki lho. Wacis. Rumus tak usah. Iki penyakitnya gak cepet ilang tapi cepet tuwek. Apa kebet kambun. Jaya. Walit. Dadi Yuna. Lah kate ndek gawe. Sopo? Gawe apa? Lah kate lagine. Lah gak iso. Aku iki balikan aku udo mung anu aku. Apa nih? Ojo gawe iki lho, ojo gawe iki lho, ayo. Kreket kapok kon Bahaya iki. Ngantem kene tetanus tangan. Ojo geger-geger ya Mas. Lendenge metu. Laten ana aku kadung nafsu Mas. Lah mosok kok Nah, sampe tak kandhani. Ojo sampe sampean balen karo tangga sebelah. sapa? Aku kadung nadar. Akhir apa? Nanti sampean balen. Glondong aku mubeng omah. Lo. Masih kono nadar. Lah aku timbangane pisah mbek Rahayu. Masa adik palang awakmu sing ilang tenan. Apa ditanggapno iki ta? Lapo mbakku ketekan karnaval barang ya. Apa ditanggapno jalanan? Iki sapa iki? Iki sapa iki? Hah? Saya tamu.
jaranan nek. Oh, jaranan. Iki sapa? Jaranan nggih nanggep jaranan. Gak. Iki ngono. Kene Netron. Iki ngono. Promosi obat kencing manis. Aku takut. Ini kita harus kena kencing manis nemen. Motone nang ngira kabeh awake guru kene iki. Bener, iki desa Jatisari. Penduduk Jatisari. Jogo. Jogo. Iya. Kuwatir lek ana maling. Yo jelas to. Lek malinge aku sak koncoku. Mbok cekel. Ayo cekel. Ayo cekel. Atas sono. Takono. Justru aku sing takon wayahe. Hei, nek wani siji, aja ayo. Wani. Saiki tujuanmu apa? Saiki tak takoni, iki desaku iki. Saiki tujuanmu apa? Iki lho omong apa? Iki desaku iki. Ayo. Iki desaku. Aja ngateng-ngateng kon. Aja macem-macem. Lah iya. Ojo macem-macem. Yo, ya iku. Iki desaku. Lek gak ngomong aja ngomong. Ojo macem-macem. Ojo macem-macem. Yo, kalem-kalem ae. Ojo macem-macem. Saiki tujuanmu apa? Arep tak gawe kesuk. Kayak kesru enake ae. Sik Mas, tulung. Tulung sik. Bajune dilepas ya. Bajune dilepas. Oh gak. Tak basah. Ojo, Pak. Aku karo wong paling kelas. Paling sak. Wong apane ngene iki lho. Koyo kanca-kanca.